Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan nyebut asmane Allah. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Nah niki maca surat Yasin ya penting ora penting, sing penting maca ngaji sinau. Yasin niki wallahu a'lam bimuradihi. Tapi Yasin niki ada yang bilang julukannya Nabi Muhammad Yasin. Mau dihitung ya dan sin dadine 14. Terus 14 itu bulan purnama dan itu Yasin nama lainnya Kanjeng Nabi. Sebagian ada yang begitu. Terus kemudian ada bacaan-bacaan banyak sekali niki di dalam kitab yang hamisnya Hamish Hamamizadah. Qara'a maca Hamzatu sapa Hamzah Yasin bil kasroti wal fathati. Terus Hamzah membaca Yasin ini menggunakan kasroh dan fathah. Yasin kasroh fathah. Wa qara'a al-Kisai bil imalati wal bakun bil fathi wa qara'a maca Ibnu Amir wal Kisai bi idghamin nuni lawan ngidghamake nun wa kullu dzalika jaizun fil lughati dan masih banyak lagi. Kita langsung Bismillahirrahmanirrahim. Yasin utawi iki ku Yasin wallahu alam bimuradihi wal Qur'anil hakimi innaka laminal mursalin. Wal Qur'ani demi Al-Qur'an Al-Hakimi kang wicaksana. Demi Al-Qur'an Al-Hakimi kang wicaksana. Innaka setuhune sira laminal mursalina iku yakti setengah sangking wong kang den utus kabeh. Hadhihi suratu utawi ikilah surat makiyatun iku bangsa Mekah. Ini adalah surat yang tergolong makiyah. Turunnya di Mekah. Lawa sababu nuzuliha utawi sebab tumurune surat iku innal kufara setuhune pira-pira wong kafir. Pira-pira iki jamak. Qalu iku ngucap sapa kufar inna Muhammadan laisa binabiyyin. Ada orang kafir bilangnya inna Muhammadan laisa binabiyyin. Innal kufara setuhune wong kafir, pira-pira wong kafir qalu iku ngucap sapa kufar inna Muhammadan setuhune Nabi Muhammad laisa ora ana sinten Nabi Muhammad binabiyin iku kelawan nabi. Nah iki Muhammadan tak waca tetep tak maknani Nabi Muhammad soalnya iki sing padha wong kafir jarine ora nabi. Muhammad niku gak nabi jare wong kafir. Wala mursalin lan ora wong kang den utus. Muhammad iku dudu nabi, dudu wong wong sing den utus. Ora nabi ora utusan jare wong kafir. Bal huwa balik utawi kufar balik utawi Muhammad. Nah, balik utawi Muhammad yatimu Abu Thalibin iku anak yatime Abi Thalib. Anak yatim Abi Thalib iku. Wa madhabalan ora lunga sinten Muhammad ilal maktabi maring nggon nulis iki perpustakaan sing manane iki banyak sekali maktab tempat belajar ngono ya gampang. Wa madhabalan ora lunga sinten Nabi Muhammad ilal maktabi maring nggon sinau. Ora tau nggon sinau, ora tau ring sekolah, maktab niku kan sangka kataba itu artinya nulis, nggon nulis. Ada yang nek maktabatun itu kan perpustakaan, maktab. Ya nggon belajar maksudnya kan. Juga Kanjeng Nabi niku ora tau ring nggon tempat pembelajaran maktab. Wa ma ta'allama ya.
iki fi'il madhi ta'allama tafa'ala wa ma ta'allama lan ora tau ngaji sinau sinten Nabi Muhammad al ilma ing ilmu, ora tau belajar ilmu minal mu'alimi saking guru mu'alim wong sing ngeki ilmu. Nah, Kanjeng Nabi ora tau ring sekolahan, ora tau ring pendidikan, ora tau belajar ilmu saka guru. Fa kaifa yasiru mongko hale kaya apa yasiru dadi sapa Muhammad nabiyan iku nabi. Lah terus kepiye njur kok jujuk dadi nabi? Wong kafir muni ngono. Fakana mongko ana al-kufaru sapa wong kafir berah musyrina iku padha nglanggengake fi ingkarihim ing dalem ingkare kufar. Ya, ora setuju terus sampai suwe wong kafir iki. Lah piye pancen cara dinalar Kanjeng Nabi niku nek cara sing mulangan langsung Gusti Allah lewat malaikat Jibril. Ya memang mereka ndak tahu. Ya, tapi secara logis ya memang iku hal sing wajar pancen cara kita misalkan jujuk ora tau mondok, ora tau sekolah, jujuk pinter. Cara saiki laduni, tapi kan memang ada. Ya wong kafir iku ya logis padha wae, pancen cara didelok secara zahir Kanjeng Nabi memang ora tahu carane bersekolah zaman semono ya mungkin malu ngoreng guru terus ngaji kan mboten nate, pancen gurune langsung malaikat Jibril saka Gusti Allah langsung. Ya pikiran mereka iku engkar terus, ora setuju nek Nabi Muhammad dadi nabi. Lah mandan duwe klaim kados mekaten Kanjeng Nabi diklaim ora iso nek Kanjeng Nabi diklaim ngono iku faradda mongko nolak Allahu sinten Allah taala hale maha luhur sinten Allah qaulal kufari ing ucapane wong-wong kafir. Akhirnya langsung Allah piyambak sing membantah klarifikasi karo ana wong kafir. Wa anzala lan nurunake sinten Allah hadhihi surata ing ikilah surat. Kemudian Allah menurunkan surat ini Yasin, ditandaskan oleh Allah innaka laminal mursalin, betul-betul engkau panjenengan Kanjeng Nabi niku adalah sebagian dari para utusan. Jenengan niku Kanjeng Nabi adalah utusan, jelas. Itu langsung klarifikasi dari Gusti Allah. Wa syahidalan naksani sinten Allah bidzatihi kelawan dati Allah dhewe al jalili kang agung. Langsung nyekseni karo ane dati Allah sing agung dhewe. Ala risalatihi ing atase kautuse Kanjeng Nabi. Ala risalatihi ing atase kautuse Kanjeng Nabi wa nubuwatihi lan kenabiane Kanjeng Nabi Muhammad. Faqala mongko ngucap sinten Allah, ya Muhammadu he Muhammad. Allah piyambak niki. In angkara al-kufaru risalataka fala tagtam bidzalika anna asyhadu innaka laminal mursalina. Langsung Gusti Allah sing ngendikan. Faqala mau ngucap sinten Gusti Allah, ya Muhammad he Kanjeng Nabi Muhammad. In angkara lamun ngingkari al-kufaru sapa pira-pira utusan. Jika orang-orang kafir itu mengingkari risalataka ing kautuse sira, pancen wong kafir niku engkar kamu menjadi utusan ya falata hitam mongko aja susah sapa sira Kanjeng Nabi bidzalika kelawan mengkono-mengkono ingkar angkara niku ora usah susah Kanjeng Nabi Muhammad. Nek wong kafir ora percaya ya wis ora usah susah. Ana utawi ingsun asyhadu iku nekseni sapa ingsun. Sing nekseni iki Gusti Allah piyambak langsung. Allah yang memberi kesaksian bahwa innaka laminal mursalina, innaka stubne sira laminal mursalina iku yakti setengah senging wong sing den utus. Aku langsung sing nyekseni Kanjeng Nabi. Nek pancen sliramu jenengan Kanjeng Nabi adalah utusan. Falamma kanat mongko semangsane ana apa hadhi suratu ikilah surat dalatan iku ingkang nuduhake
Wasyahidatan lan engkang nekseni ala risalatihi ing atase keutuse Kanjeng Nabi fala jaruma mongko ora salah innaha setuhune surat hadis surat fala jaruma mongko ora salah iki iso digawe fala jaruma mongko ora ana jinise salah iku maujud innaha setuhune ngono biasa ya ora apa-apa fala jaruma mongko ora wus salah ngono ya digawe mandi innaha apa setuhune surat ngono ya padha ae cara dimurad niku ya hampir mirip ya. Dados falam makanat hadis surata dalatan wa syahidatan ala risalatihi ketika jelas bahwa surat ini menjadi petunjuk bukti dan saksi atas keutusnya Kanjeng Nabi fala jaruma maka wajar cara kan maka tidak salah inna setuhune hadis surat syarat iku dadi apa hadis surat dadi qalbal qur'ani iku nah kan iku atine Quran qalbal Quran itu intine Al-Quran jadi inti Al-Quran itu di surat Yasin kenapa karena surat Yasin ini yang menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi itu memang benar-benar sebagai utusan dan itu Allah sendiri yang memberi kesaksian. Ana asyhadu innaka laminal mursalin. Niki Gusti Allah sing ngendikan. Langsung. Makanya surat Yasin itu dadi qalbul Quran atau inti Al-Quran, atine Quran cara biasanya dimaknani. Kama qala kaya oleh ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi muga tetep ing atase Kanjeng Nabi assalamu utawi keselamatan. Ngendika ngeten. Innalikuli syai'in setuhune iku tetep keduwe saben-saben swiji-wiji kolban apa ati didamel apa niki dadi fa'ile inna nil fa'ile isime inna innalikuli syai'in setuhune iku tetep keduwe saben-saben swiji kolban apa ati jadi segala sesuatu itu ada hatinya wa qalbul qur'ani utawi atine Al-Quran inti dari Al-Quran Yasin itu surat Yasin jadi segala sesuatu itu memang ada intinya ada pokoknya ada apa namanya titik terpentingnya di segala sesuatu itu pasti ada titik terpentingnya ada kolbunya lah kolbul Quran adalah Yasin wa qalbul Qur'ani utawi atine Al-Qur'an utawa sisi terpentingnya Al-Qur'an utawa intine Al-Qur'an Yasin iku surat Yasin wa man utawi sapane wong qira'a iku maca sapa man ha ing surat Yasin siapapun yang membaca surat Yasin ya kataba mongko nulis Allah sinten Allah lahu keduwene man qira'a qira'atul Qur'ani ing maca Al-Qur'an asyara marraten kelawan 10 pira-pira ambalan lho masyaallah. Jadi maca surat Yasin sepisan niku ketulis maca Al-Qur'an 10 kali khatam. Ya sing apik ya tetep maca 10 Qur'an maca 10 kali Al-Qur'an bener. Nah, terus digawe dalil. Jarine nek maca Yasin dihitung khatam terus kira gelem maca Qur'an iku keliru ora ngono maksudnya. Iki pahalane ngoten. Misalkan ada yang membaca Al-Qur'an khatam 10 kali karo ane membaca surat Yasin 1 kali ya tetap jaga sing 10 kali membaca Al-Qur'an khatam. No. Tapi ada pahala tersendiri bagi surat Yasin. Duh. Membaca surat Yasin tok niki iki sama dengan kamu membaca 10 kali Al-Qur'an. Lah nek maca 10 Al-Qur'an Yasin berarti ganjaran tetep beras sing 10 Al-Qur'an. Wong nek maca 10 khataman Al-Qur'an niku kan tetep maca surat Yasin itu berkali-kali lipat. Jadi pahalanya banyak sekali. Dan intinya membaca Al-Qur'an itu pahala. Yo marilah kita baca. Jangan cuma buat pajangan wakama kola lan kaya
oleh ngendika sinten Kanjeng Nabi Muhammad alaihi kumuga tetep ing atase Nabi Muhammad assalamu utawi keselamatan. Ngendika ngeten, innallaha setuhune Allah taala halim mauluhur sinten Allah qara aiku maca sinten Allah surat Yasin ing surat Yasin wa Toha lan surat Toha. Allah membaca surat Yasin dan surat Toha. Qabla ayakhluqa ing dalem sedurunge yen to gawe sinten Allah as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Bi alfai amin kelawan kacek 2000 tahun, bi alfai amin kelawan kacek 2000 tahun. Jadi terpaut 2000 tahun sebelum Allah membuat langit dan bumi, Allah membaca surat Yasin dan surat Toha. Falamma sami'at mongko semangsane krungu al malaikatu sapa malaikat qalu mongko ngucap sapa malaikat toba bejo kemayangan. Oh, beruntung sekali. Ketika malaikat mendengar Allah membaca surat Yasin dan Toha sebelum menciptakan langit dan bumi, malaikat mendengar itu, kemudian mereka berkata, Toba li ummati Muhammadin. Nuzila alaihi hatanis suratani. Toba bejo kemayangan li ummati Muhammadin keduwene umat Kanjeng Nabi Muhammad. Masya Allah, beruntung sekali umat Nabi Muhammad. Nuzila dan turunake alaihim ing atase umati Muhammad hatani suratani apa ikilah surat loro apa mengkono-mengkono surat loro. Wah bejo umat Kanjeng Nabi Muhammad diturunno surat loro iki. Watu balan bejo kemayangan liman keduwene wong tahamala kang gelemake sapa man bihima kelawan hatani suratani. Oh bejo kemayangan banget bagi orang sing mau membaca surat ini, bejo banget. Watu balan bejo banget li alsinatin keduwene pira-pira lesan. Tatakan lama kang guneman apa alsinah bihima kelawan hatani suratani. Wah bejo, beruntung sekali lesan-lesan yang mau mengucapkan dua surat ini. Masya Allah, surat Toha dan surat Yasin. Wa kama qala lan kaya oleh ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi yang muga tetep ing atase Kanjeng Nabi assalamu alaihi keselamatan. Inna ahlal jannati setuhune ahli surga. Ahli surga, penduduk surga layak rauna iku ora maca sapa ahli jannah sayan ing suwi-wiji minal Al-Qur'ani saking Al-Qur'an illa Toha kecuali surat Toha wa Yasin lan surat Yasin wa surat Ar-Rahmani lan surat Ar-Rahman. Bakalan yang swarga niku para penduduknya tidak membaca surat kecuali hanya surat Yasin, surat Toha dan surat Ar-Rahman. Allamal Qur'an. Surat Toha, Yasin, Ar-Rahman itu yang akan dibaca oleh para penduduk surga besok suben. Wa kama qala lan kaya oleh ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salam ayyuma muslimin wa muslimatin quri'a indahuma suratu Yasin wa huma fi sakaratil mauti nuzila alaihima bi'adadi kulli harfin asyratu amlakin yaqumuna baina aydiyahuma sufufan yusalluna alaihima wa yastaghfiruna lahuma wa yashhaduna ghuslahuma wa yatabi'una janazatahuma. Masya Allah, ini keistimewaan surat Yasin. Wa kama qala alaihi salam ayyuma muslimin utawi endi-endine wong muslim lanang, ayyuma muslimin utawi endi-endine wong muslim lanang wa muslimaten lan wong muslim wedon quri'a kang den wacaake indahuma ing dalem sandinge muslim wa muslimatin suratu Yasin apa surat Yasin wa huma hale utawi muslim lan muslimatin iku fi sakaratul mauti iku ing dalem sakaratul maut. Ketika sakaratul maut nazala iku turun iku dadi ayyuma muslimatin. Nah siapapun orang muslim laki-laki dan perempuan
yang dibacakan di sebelahnya surat Yasin, sedangkan mereka ini dalam keadaan sakaratul maut. Nah, itu nanti nuzila sama nuzila iku den turunake alaihi ma ing atase muslimatin bi adati kuli harfin kelawan wilangane saben-saben huruf asyratu amlakin opo 10 pira-pira malaikat. Luar biasa. Terus pokoknya setiap ada muslim baik laki-laki maupun perempuan, dia sedang sakaratul maut, muslim laki-laki maupun perempuan sedang sakaratul maut, kemudian di sebelahnya dibacakan surat Yasin, yaitu setiap satu huruf yang dibacakan akan diturunkan 10 malaikat. Satu huruf 10 malaikat. Jadi misalkan ada orang yang sedang sekarat, banyak yang membaca di situ. Biasa tradisi kita kan begitu, mau meninggal dibacakan surat Yasin. Nah, ini sangat luar biasa sekali. Ternyata ketika dibacakan saat itu akan ada 10 malaikat per hurufnya. Sedangkan di dalam surat Yasin itu banyak sekali huruf-huruf. Coba berapa malaikat yang turun waktu itu ketika dibacakan surat Yasin di sebelahnya orang yang sedang sakaratul maut. Lah ini 10 malaikat ngapain? Yakumunakan pada jumeneng sopo amlak asratu amlak baina aidiyahuma ing dalem ngarepe muslim wa muslimatin. Mereka berdiri di depan muslim muslimatin sufufan hale berbaris, hale baris. Mereka berdiri berbaris di depan muslim muslimatin yang sedang sakaratul maut itu. Yusalluna alaihima, yusalluna hale ndonga sapa asratu amlakin, yusalluna hale ndonga sapa asratu amlakin alaihima ing atase muslim muslimatin. Mereka berdoa, mendoakan, ikut mendoakan muslim muslimatin itu. Wa yastaghfiruna lan nyuwun ngapura sapa asratu amlakin, jalukno ngapura lahuma kedue muslim muslimatin, jalukno ngapura karo malaikat. Masyaallah. Wa yashhaduna lan nekseni sapa asratu amlakin goslahuma ing ngedusine muslim muslimatin, disaksikan malaikat, didongakno jalukno ngapura, disekseni pemandiane. Wa yatabiuna lan ngetut mbureni sapa asratu amlakin dan mengikuti janazatahuma ing janazahe muslim muslimatin. Jenazah dibawa ke makam, ke kuburan, dia diikuti oleh malaikat sebanyak itu. Satu huruf 10 malaikat. Berapa ribu malaikat itu? Banyak sekali ya, tidak usah dihitung, pokoknya banyak. Wakama kola ini keistimewaan lagi. Wakama kola lan kaya oleh ngendika sinten Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam, aksiru qira'ata hadis surati. Aksiru becik ngekeh-ngekehno sira kabeh qira'ata hadis surati ing maca ikilah surat. Fa inna fiha mongko setuhune iku tetep ing dalem hadis surah khasa isu apa pira-pira kekhususan. Khasa isu apa pira-pira kekhususan kasiratun kang akeh. Perbanyak membaca surat ini, karena di dalam surat ini ada banyak sekali kekhususan. Hatta kila sehingga den ucapake fi syarhi hadhil hadisi ing dalam syarahe ikilah hadis apa lafal ngene, innal ja'i'a idza qara'aha bi huduril qalbi asba'ahu Allahu min fadlihi. Ada kekhususan yang luar biasa sekali. Ini secara dohir real, bukan saya yang mengucapkan. Ini di dalam kitab Tafsir Yasin Hamamizada. Ada banyak sekali kekhususan di dalam surat Yasin. Banyak sekali. Hingga di dalam syarah hadis niki, hadis yang tentang keistimewaan Yasin niku ning sarahe ada sebuah
perkataan innal ja'i'a idza qara'a bil qalbi akhirih. Innal ja'i'a setuhune wong kang ngelih, orang yang lapar, idza qara'a ing dalem iku ing dalem nalikane maca sapa ja'i' ha ing hadhihi surah. Ada orang lapar ketika membaca surat Yasin bi khunduril qalbi kelawan antenge ati, tekane ati. Khundur niku datang qalbi itu hati. Dia membaca dengan fokus, khunduril qalbi, fokus. Orang lapar membaca surat Yasin dengan fokus, khunduril qalbi, khusyuk. Dia khusyuk membacanya, penuh dengan hayatan pastinya. Membaca surat Yasin dengan tenang, khusyuk, khunduril qalbi. Dia membacanya sungguh-sungguh. Mesti kalau sudah khunduril qalbi itu sudah semuanya ini sudah hilang. Ya fokusnya ke surat Yasin saja. Lah, kalau dia sudah membaca asba'a mongko markake mengenyangkan hu ing ja'i' Allahu sinten Allah, maka Allah akan mengenyangkan dia. Orang lapar ini berarti surat Yasin ketika dibaca orang yang lapar dengan khusyuk, huduril qalbi, dia nanti akan dikenyangkan oleh Allah. Puasa akan menjadi sangat ringan sekali. Baca surat Yasin bi huduril qalbi. Ada kejadian semacam itu. Min fadli sanggeng keutamaane min fadli sanggeng leluhane Allah. Min fadli sanggeng fadale Allah. Min fadlihi sanggeng fadale Allah. Fadl itu keutamaan Allah. Ya, memang itu ada suatu keutamaan yang diberikan Allah gara-gara membaca surat Yasin bi khunduril qalbi. Bi khunduril qalbi ini perlu digarisbawahi. Bukan hanya membaca tok, tapi bi khunduril qalbi. Wa in qara'a mongko lan lamun maca, wa in qara'a lan lamun maca ha ing Yasin. Hu ing surat Yasin al khaifu sapa wong kang wedi adhaba mongko ngilangake Allahu sinten Allah taala hale mahluur sinten Allah haznahu ing susahe khaif. Ada orang takut, dia akan menjadi lebih berani ketika membaca surat Yasin. Jadi wasilahnya marilah kita membaca surat Yasin. Wa khaufahu lan wedine khaif. Nah, dia akan menjadi lebih ringan, mudah, enjoy ketika membaca surat Yasin. Wa in qara'a lan lamun maca ha ing Yasin surat Yasin al faqiru sapa wong kang fakir. Ada orang fakir, dia membaca surat Yasin khalasa mongko nyelametake sunten Allah mintini saking agamane fakir. Jadi kadal faqru kufuran. Orang fakir itu biasanya yang berpotensi menjadi kufur. Orang kafir itu potensinya kufur. Ketika semangat membaca surat Yasin, dia benar-benar membaca surat Yasin, Allah akan menyelamatkan agamanya. Dia jauh dari kekufuran. Kadal faqru kufuran, mari kita tangkal dengan surat Yasin, membaca surat Yasin. Wa idza qara'a, ini pasti banyak sekali orang yang bab ini. Wa idza qara'a lan ing dalem nalikane maca ha ing surat Yasin sapa dzul hajati sapa wong sing duweni hajat. Kondo mongko nyembadani nekake. Kondo mongko mutusno, kondo mongko ngabulno Allah sinten Allah, banyaklah maknanya. Memenuhi ngono ya kan. Kondo mongko memenuhi Allah sinten Allah taala halimah luhur sinten Allah hajatahu ing hajate dzul hajah. Ketika ada orang yang sedang punya hajat apapun ya, dzul hajat. Hajat itu banyak sekali. Kita hidup pasti banyak hajat. Siapapun yang membaca surat Yasin ketika dia dalam punya hajat, ya qadallahu ta'ala hajatahu, Allah akan memenuhi hajatnya. Ini semua orang pasti membutuhkan, makanya baca surat Yasin. Wa manutai sapane wong qara'a iku melamun maca sapa man ha ing surat Yasin fi subuhi ing dalam subuh. Yakunu waman utawi sapane wong ya qara'a iku waman utawi sapane wong qara'a kang maca sapa man ha ing surat Yasin fi subuhi ing dalam subuh. Yakunu iku ana sapa man fi amanillahi ing dalam amane Gusti Allah, dalam perlindungan Allah. Saat subuh baca surat Yasin
dia dalam keadaan aman. Ta'ala halim maulud sinten Allah ilal masai tumeka maring sore wa fi ayyi baldatin lan iku tetep ing dalem endi-endine negara daerah. Di setiap daerah idza tuliyat ing dalem nalikane den waca au fusirat utawa den tafsiri idza tuliyat ing dalem nalikane den waca apa surat Yasin wa fusir au fusirat utawa den tafsiri apa surat Yasin rafa'a mongko ngangkat Allah sunan Allah taala alaihi maha luhur sunan Allah anhum ando sanggeng baldah al bala'u apa bala wal qahtulan pailo wal gula ulan sembarang larang pangan wa ta'unu lan penyakit taun wal waba ulan waba bala wal marandulan lara bi hurmatiha sebab kehormatane surat Yasin. Masya Allah ngangkat bala pagebluk paelo golak larang pangan terus pokoknya ketika di suatu daerah ada dibacakan surat Yasin atau di tafsir surat Yasin maka di daerah itu diangkat oleh Allah balanya terus wabahnya diangkat. Makanya mari kita membaca surat Yasin agar bala ini segera terangkat. Nah, ini dibaca wa fi ayyi balatin lan ing dalem ya. Lan ing dalem mawon. Wa fi ayyi baldatin lan ing dalem endi-endine negara. Ora-ora iku. Jadi dimanapun di negara daerah apapun baldah ini maknanya kan kadang ada yang maknanya negara kalau dibahasakan ke ulama-ulama kita itu baldah biasanya kalau memaknai itu baldah negara, tapi kalau kita telusur ternyata di situ ya kecamatan, tapi kita maknai daerah biar lebih umum. Jadi dimanapun daerah manapun ketika di sana dibaca surat Yasin, ada orang yang membaca surat Yasin, ada yang menafsiri surat Yasin, maka Allah menghilangkan semua jenis bentuk bala, larang pangan, golak taun, wabak, marut, penyakit, semuanya hilang Allah. Ini yang menjanjikan adalah ini kitab ini. Ya bukan menjanjikan, cuma mungkin zaman dulu itu ada ya kejadian semacam itu di suatu daerah itu aman, tentrem. Welo-welo loh jinawi atau apa ngarani. Masya Allah. Baca surat Yasin. Gemah ripah loh jinawi. Gemah ripah loh jinawi. Insyaallah daerah itu gemah ripah loh jinawi. Dan alhamdulillah di daerah kita rata-rata setiap malam Jumat itu dibaca surat Yasin. Insyaallah semuanya aman. Wa man utawi sapane wong qara iku maca sapa man ha ing surat Yasin fil laili ing dalem wengi yakunu iku ana sapa man sapa ahluhu yakunu iku ana ahluhu sapa ahline man fi amanillahi ku dalem amane Allah fi amanillahi ku tetep ing dalem amane Allah ta'ala alaihi wa luhurna Allah ila subhi maka maring subuh macane bengi aman ngasih pol subuh. Aman dari apa ya? Dari bentuk satu banyak sekali ya mara bahaya yang paling utama itu bahaya tentang iman. Kita aman. Jadi baca surat Yasin. Wa idza quri'at lan ing dalem nalikane den wacaake apa surat Yasin, ketika surat Yasin ini dibacakan alal mayyiti ing atase wong mati. Nah, dibacakan pada orang yang sudah meninggal khaffafat mongko khaffafat ini fa'nya dua khaffafat mongko ngringanno mongko ndanganno cara makna yen khaffafat mongko ndanganno atau meringankan apa surat Yasin anhu ando saking mayit meringankan adzabul qabri ing siksane kubur. Iku nek sing disiksa masuk para nabi disiksa mboten. Iki nek sing misalkan di dunia kita menyaksikan dia ya memang ada potensi di dalam kubur akan mendapatkan siksaan, ya kita bacakan surat Yasin, hadiahkan kepada yang meninggal itu insya Allah
nanti khaffafat anhu adzabal qabri. Surat Yasin itulah yang akan meringankan siksa kuburnya. Ingkana, loh di sini juga ditandaskan lagi, ingkana lamun ono sapa mayit iku min ahlil adzabi saking sebagian saking ahli adab. Memang dia itu ya orang sing mendapatkan adab ya, kalau ndak ya ndak, nabi mboten dianggap. Wa ila lamun ora kana min ahlil adzabi, kalau dia aman tidak ahli adab ya fatakunu mongko ono apa surat Yasin, fatakunu mongko ana apa surat Yasin iku fi ruhihi ing dalem ruhe mayit, warahatihi lan ing dalem peristirahatane mayit. Wa illa fatakunu mongko ana sapa apa surat fi ruhihi ing dalem ruhe. Fi ruhihi ing dalem iku gegere piti fi ruhihi iku wa illa lamun ora ingkana minalil adzabi, ketika dia bukan orang yang berhak mendapatkan siksa, fatakunu mongko ana apa surat Yasin fi ruhihi ing dalem ruhe mayit, warohatihi lan ing dalem peristirahatane mayit, ziyadatan iku minangka dadi tambahan li anal qabra setuhune krana setuhune kubur raudhatun iku taman-taman min riyadil jinani sanggeng setengah min riyadil jinani sangking taman-tamane pira-pira swarga, wa khufratan lan blegongan min khufarin nironi sangking pira-pira blegongane neraka. Jadi kubur itu memang potret dari surga dan neraka, mudahnya seperti itu. Jadi ketika kita belum dimasukkan ke surga, belum dimasukkan ke neraka, tapi kan di sana ada riyad min riyadil jinan, terus wa khufratan min khufarin niron. Jadi di kuburan itu memang potretnya kita nanti di surga atau kita nanti di neraka. Ya potret itu ya mirip. Kalau kita motret kan mirip. Ya memang seperti itu. Ketika belum kiamat, orang ini kan masih dalam masa penantian di alam barzah, di alam penantian. Nah, itu dia dikubur tuh. Dia akan mendapatkan siksa ketika dia ahli siksa, mendapatkan kenikmatan ketika mendapatkan kenikmatan. Wallahu a'lam bishawab.